Cek manggah kuliah tonde. Oh ya. Yuk digoyang lagi coy. Pandawa musik bro super pegon ada Rizky. Rizky siapa dong? Monica toh. Monica. Pernah juara satu lomba internasional, lomba nyanyi persetane cilik nyanyi ning ndi kuwi ngene persana apa persetane sitok ya bener lek dhek tok srengat lho ngorene saingane iya Andra ayo yo wis maem to nduk maksih manggah bakulan ya tarik ya gendang melu gitar melu keyboard melu tak tua abu ayo kaya amsene tok lho musike gak usah anggitmu golek samplokan ngene iki. Yo, bikin nyambut oleh nyawang yang gundung. Yo, sayang ewe sentuwe bojo. Oh yeah, anak. Yo, aku wes kan. Aduh, Tresno. No, belums. Kaya oke, bang. Siapa nyanyi pegatelan tuh jalan lagi? Anggitmu, saya. Pik. Kok kayak wong gatelen? Dirungokne para rawuh lho. Wong ngerti seni kabeh. Tenanan piye rambuke musik kok yo. Kok rasa kemayung ngono tuwa boyo yo. Duh, kon ngene sik, Mbak. Biasane kan kon ngene sampean. Nyuwun sewu lho, Pak, nggih. Bawa, sampean kon ngene lho, jajali. Yo kok pitik telakon. Lho, kluk kluk yo. Kluk kluk kluk. Tok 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 tok. Ayo dah, kalau no musik terak ya. Pergi dulu, ngapa jadi nyamuk ni? Musim tu montek, ayo. Yo, saya. Orang. Ayo toh. Ewang tua je.
aja digarap ngesane. Ngetmu golek sak amplokan ini kaya. Sayang wis duwe bojo. Aku wis karo Trisno. Ayo le. Kamu iki cah pondok, cah MTS. Iki cah kuwi le dalang iki le. Cah pedotan iki. Ayo to le gawe musik le. Tenanan lho ya setenan ditanggepo ngake setenanan. Iku lho MC liyo e, dak. Garep iki cah. Yo. Yo. Pas nang sing tenanan to, Mbak. Nyawa. Sayang. Kok gawe musik? Oke. Sayang wis duwe bojo. Ayo terus. Sambatan ya. Ngeyel berarti ya. Halo Le. Untuk mentek modal endi Le? Yo. Sayang wis duwe bojo. Nanti aku wis kadung terus. Ayo Le. Nelong so. Rasane ganti MC. Oke, penyanyine wis dirumos e. Karek sanyu nduk. Le kok nduk piye to? Le iki kadang yo wedok. Ya ya. Yo. Nabi wong tuwek sing tenanan sakjane ambekane. Iki nyapu to, Le? Sayang wis duwe bojo. Lah ayo rene. Didol kasete.